Ayo ngumpul. Maling nyolongan. Apa nek waras aku tambakno. Iya nak. Rekoe iku kaya ngene nak gak mentolo bapak nak. Loro kok gak mari-mari. Kok jenenge bapak iki loro kok ya apa jenenge? Yo diusahno sih golekno tonggo kok iso tambah diseneni iku lho. Wong tuamu wedok iki sik urip nak koyo ngene uripmu nak. Aja nangis. Iki kok aja nangis. Gerang iki loro mbok didolekno jamu disuntikno kono. Lah ya Rika ku gano ta ya apa sih cah iki mang aku tuku jamu sampai kutang. Ngerti bapak wis njungkel nang gone kene gak ono iki lho cah. Blok.
Wis saiki ngene. Gak wurungane bapak urip ya wis tuwek. Dadi gawene anak. Iya. Hati mbangane dadi gawene anak, wis bapakne bongko kaya ngene iki. Ngerti ya? Ono kok aja. Nek yo pemasan tuwek-tuweke karepku nek sak ditunggoki bapak lajik iso nglompok sampean. Aja kakek ngomong kon. Ku karo adik sih. Aja kakek ngomong, kon kudu manut perintahku. Kudu manut peraturanku. Manen-manenane pancene yo wong wedok. Neng ayu. Antemane caca. Kon iki lho gak ketok kate ngantem iku. Apa sih kon? Anggitmu. Sing kudu dudu. Masih gak ketok aku gak iso ngantem kon. Alah sing antemen sih. Ayo. Alah. Antemen. Alah. Ini cawangane. Ayo anteman ya. Anteman. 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 Wis, gak usah dibajet. Sing penting saiki ayo ngeramut di sini bapak. Lapura salah di sini nggone penduduk. Jelon penduduk kon ngeramut bapak. Ya wong teng jelret nek kok ya kebacot wong kene iki pas aku nek enek apa-apa iku ya angger enek wong kesusahan aku ki ya teko mosok niku. Salah siji lapura nang nggone Pak Mudin. Aku tak nyeluk penduduk ini. Karena sing salah kok salah siji. Dik, sing salah dede kok. Nunggu ana kene tunggu ana bapak iki lho, Dik. Tonggo-tonggo kabeh akeh sing salah kabeh. Saiki ayo dirukti sisik di sini bapak. Ya. Ayo. Kon wis gak usah mikirno slameti bapak. Engko aku sing tanggung jawab. Aku sing tanggung jawab slameti bapak. Temen ngomong ku sing temen tanggung jawab gak ono kenyataane. Kate kona sing tanggung jawab wong mripat yo gak ketok. Kate sapa maneh? Kok wis sapa? Wis saiki aku sing ngatur. Yo aku matur nuwun nang sampean. Kate sapa maneh wong saiki dulur tuwa yo sampean. Mosok saiki adik ya kadhane koyo ngene aku wong wedok nyambut gawe apa. Ya aku nyambut gawe sekedah-sekena bek menawa wong enek luwiane ya tak gawe bantu sampean ben nyelameti bapak. Wis gak usah kon bantu aku. Pokoke saiki sing baku aku tanggung jawab. Lah sakpatine bapak ya, lan sakpatine mbok iki wis gak ono sing tanggung jawab aneh kejo baku sebab aku dulurmu tuwa. Ya. Ya, ya. Kon kudu manut barek prananku, barek aturanku. Ya. Nah, sementara iki soal tinggalane bapak ya, ya omah sak pekarangane iki, engko aku sing ngatur. Diatur apane sih, Cak? Lho, diatur-atur ya apa sih? Omah kok diatur karangan, diatur sing mati iki slametane ya apa lak ngono sih? Lho, tegese tinggalane bapak iki ayo di ayo diwaris. Tinggalane bapak itu yang aku karo Riko iku. Lho yo gak iso. Kon anake aku yo anake lha opo kon kok ngomong-ngomong anak-anak barang. Sing penting saiki tinggalane wong tua yo diomong. Mbok wis sapa, Cak? Mbok wis sapa, Dik? Bapak iki dikubur durung adus kuburane. Kok cik setun menek cik Riko iki kok sampe kuwetune ngomongno warisan, bapak warisane bapak omah. Sak pekarangane sak ceplokan iki kok ceton men sejak. Wis wadi. Kon nek gak gelem manut barek prananku, barek aturanku. Iya. Bab perkara tinggalane bapak iki. Ya minggat to wis. Ki kriya wis tak gotane dhewe omah iki. Barek wis wandha pisan ki kriya pisan. Wis. Nek aku ngono gak popo. Mari pungsane aku dikeki jangkep cah. Nanti sak papan paran aku iso sampean gak delokno adik ta. Adik kadhane wuto kaya ngene lho, Cak. Tapi adikmu lak wis gedhe,
Mosok kalah bareng petik. Petik iki lho ya. Ceker-ceker iso golek pangan. Mosok Kuswanda wis gedhe, kon wis gedhe ngahi ka iso ceker-ceker golek pangan. Loh. Nek ngomong nek ngomong genane petik po. Nah lha apa aku iki riko padakno karo petik iku. Nyatane iki tak upamakno iki. Petik ceker-ceker, cekne ceker-ceker, wancene duwe ceker. Lah kon, aku iki menungso, Cak, aku iki menungso. Nek kapan riko gak klem kanggo anakku karo Iyu, gak apa-apa aku riko kongon ngalih teko omah kene gak apa-apa. Riko lak kepengin nyusup nang ngono omah kene sih. Ya gak nyusup wong iki tinggalane bapak. Aku dulur tuwa sing wajib ngatur bare dulur. Iya, yo. Cak iki dulur tuwa. Biasane sing tuwa iki sing cepet matek lak ngono. Matek kakekmu gak kono sing matek. Ana makon nom ya dawa umur. Riko sing wis tuwek. Ayo ngalah gak apa-apa ngalah kasihane Allah. Cene dingkon ngone nek sing dikarepno cacak ngono, babah. Wis aja kakek nom. Antem ya ning ngene iki. Arek kon manut apa gak mari aku. Nek gak manut wis minggat to, omong durung aku muring-muring. Ya tulungane aku mbek adik nek ngono. Iya. Pancen saiki omah sak talah iki sampean goni sampean jaluk gak ngopo. Dudu ngaku aja muga-muga aku sampean awet seger waras sik iso awet awet kepethuk. Wis gak usah ndongakno. Kon sing penting seger waras, aku seger waras. Bos Wondo senajan bidak, tapi yo bos seger waras sing penting tak jaluk. Wis gak usah pamitan. Sing penting karangan omah tinggalane bapak tak dol rupa duwe tak gawe ngombe tak gawe judi dosan roko petung dino. Ono arek lanang ganteng terus aku riko tinggal. Lambemu kok iso iku lho. Kok iso sampai tekan mikir sakmu. Bene riko izin karo aku. Duwe dulurmu motone gak ketok terus aku riko tinggal. Lah lapo sih kok cik kasep men. Wong ket metu tekan omah sampai saiki yo rentang-renteng wong loro lho kok ate aku izin sedik. Metengku luwe yuk. Iko mang gak duwe duwit blas ta. Duwe. Iya ben duwe duwit titik-titik aku ayo gawe ndelok sarapan ngono lho yuk. Ya nek yuk yo gak nyekel duwit tapi ya yo apa. Ali-ali iku iki to lho apa. Kok ali-ali tembogo kok kon ngedol iku lho. Iki gak kena didol ta. Iga li. Apa nek pojokane kok lak enek omah sih. Heeh. Luwe yo weteng ku yo. Engko suwe-suwe lara rasane weteng iki nek kapan gak diseni. Yo, empeteng yo ayo. Tak jalukno nang ngono kok. Ado ta yo. Gak cedhek iki lho pojokane kok yo. Iya wis. Ayo mlaku sik yo. Ojo banter-banter yo.
si wong desa ngene sing penting ku nyambut gawe ni. Desa kutha lak mek panggonane. Masa kutha desa nek wong nganggur gak gelem nyambut gawe ya jelas gak duwe pekayaan apa-apa. Tapi masih aku manggon nek iki ya curutku ya akeh ngene kok. Curut kok malah akeh. Ya desa nyelone curut. Cuma curut iki rada curut raksasa rupane. Suarane gwedhe. Tak rewangi koyok ngene rumah tangga pirang-pirang tahun karo bojoku ya gak duwe anak. Mbok menawa pancen sik gurung diganjar karo sing gawe urip nek aku gurung iso nganaki bojoku. Padahal nek ku menek ya temenan. Pancene ya apa maneh, sawah mburi rencanaku tak gedhekno. Biyen asale iki mek setengah meter. Angger ana wong dodol tak tuku, wong dodol tak tuku, saiki sawahku wis alhamdulillah ana nek petang hektar. Wingenane tak tanduri gobis kabeh wong anggone pegunungan. Panen gobis iki ana nek kira-kira 6 ton. Mari gobis tak tanduri kentang. Sing kidul kentang, sing kulon kentang, sampai mburi ku ya kentang, ngarep kentang. Nek panas iku iso kentang, kentung, kentang, kentung. Sing mburi ki tak tanduri anu wingi, pohong gendruwo. Sing mburi, mburi omah iki. Wis nek magrib gak wani metu aku. Wedi nek diwedeni. Pakmu. Apa mbakmu? Sampeyan iki aja nandur pohon gendruwo, yang kono kuwi delengen ta sampean rupane delengen apa rupaku lah malah kaya gendruwo senengane nandur pohon gendruwo mangkane kok nek bengi girap-girap sing ngare gak duwe anak iku lho kon bayangno aku sing gak mestine karo rumah tangga karo aku iku kudune wis duwe anak deloken kok Supamin sapa Suparmi iku anake papat Ngatiman iku anak enam. Lah kon mbek aku ku lho, rabi wis kira-kira ana nek kliwat 20 tahun. Pakmu, kok gak meteng-meteng. Mandul ki sampean, Pakmu. Iya temenan, pernah aku lho sing mandul. Lah aku enggak, aku tak delok nene dokter, aku bijine yo apik kok. Lah iya. Pamandu anakku anakku akeh kok. Nek sampean iku lho sing mandul. Gak kok proses aku nek ngene iki awakmu wedok. Lho. Lah rumasane iki lho. Nek kumpul kok suaramu kok ngrogo ngono. Piye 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 Pakmu? Genahno to? Saiki lak suaramu cilik nek gak lapo-lapo, nek pas lapo-lapo kok suaramu iya ngono Pakmu. Iya ngono Pakmu. Kok kaya buta. Pakmu, jane aku ku ya kaya-kaya nyidam kepengin tak ngomong anak, gendong anak lho jane Pakmu. Kok wis pirang-pirangane tahu gak iso ndek anak iki lho. Bumon aku iki lho. Mbok ya tak kok ning ngene wong tuwa. Sajane aku iki ya ngerti cuma ya meneng ae. Ya lapo kok meneng? Ya sampean genahno ngono lho Pakmu. Cek nek aku iki ngerti wong aku ya bojone sampean. Lah nek kon iki umpama iso manak temenan ngono, donya dadi pentol bakso. Lho, lah kok ngono lho Pakmu? Wong bijine jare Bu Dokter iki akeh kok aku iki umpama ndek anak karo sampean iso ndek turun. Lho nek yamene kon wedok, mene ya lanang. Lho ngono ki lho. Kok iso ngono? Lho Jal. Aku ki wis wedok, tok siyo. Jenengmu sapa sih? Hah? Jenengmu sapa? Suyati. Suyati. Iya. Lah nek bengi. Lho. Lah terus? Nek awan ya Sujat Miko. Sampeyan iki kemeruh rumahku. Pakmu. Wis aja ngomong ae, aku kat mangen tene awakmu. Niat ngingoni aku tak gak. Lho, aku ki bot-bote karo bojo, Pakmu. Kopi gak ono, teh gak mbok kei. Kendi-kendi ta opo nduk meja iki pantes-pantese. Tak kandhani to, Pakmu. Warung sebelah iki tutup, dadi aku memluwo aku rong perapatan aku ki bot-bote karo bojo. Golek apa? Lah ya golek sego iki to. Mlaku rong perapatan. Ya Allah temenan Pakmu iki mau. Kon niku golek sego ta maraton. Ya ora ngono ya bot-bote karo bojo kok telat mangan aku kuwatir bojo ki lara. Lek lara sing susah wong wedok. Sing salah ku awam aja dikulinakno sebab warung. Loh. Wong wedok ku sirikan gede. Wong wedok gak leso bawa warung. Terus nek kon terus-terusan sebab warung dinyang wong kon kok.
Lho kok saya dinyang uang rumah sana? Ada kan dinyang uang aku lah gak uman. Ini lho pakmu, iki mau ya oleh sego, iki mama kurus masalah uang trikon oleh sak bungkus, ini gak ada ngombene. Kan itu kudik nanti bang, ini buri ini. Iya warungnya kaya lho. Keliru. Lho lah kok keliru? Muduna rono, di kiri jalan lah orang dadal rawon sampai gulai murah ini. Dinti. Ngene abae lho. Wong wis tutup lho. Gorong. Lho, ngene gorong tutup. Gorong ana lobruk kok. Tewas aku ki mamu aku, rong prapatan adoe lho. Pakmu. Iki saman pangan. Iya, iki ngombene iki ya ora enak kemau sangke kesusu. Tak godhokne banyu. Ora iya. Butuh ngombe ah. Tak gekno teh. Iya, iya. Ya. Godhok kok wedokan. Wedang. Iya wedang. Saman kula ngomong rumah saku. Karo jokone jeding. Lho kok jumane jeding? Iki lho apa jenenge? Oh, wis suwan. Iya. Kala lagi aeng beco. Dijualah bojo bae. Kala lagi aeng. Ki areng medur tak iya. Make dik ekakan. Lho. Kok iso iwak sandal ya apa ini? Masa rek empal kok putih ini. Iki empal Cina. Ya tak pangane. Ya apa ya? Monggo, wah tamu rek. Ana mangan ya tamu barang. Tamuku ya ngene iki montor-montoran ngene iki. Langsung nang mburi tak ya? Iya. Mburi kene. Iya. Nek ngiri nang omah Joto. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Supali. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Wah, stuman ini. Mesti. Nyuwun sak welas-welase. Angger ana wong mangan mesti mampir. Kon iku medhale nang omahe wong mbok liyane nek pas gak payah mangan. Mbok njaluk mangan-mangan wong cecoge-coge kok ana lho, ya ngemis-ngemis rono. Ini iki wong gak duwe apa-apa mbok jaluki. Kulo wae mambu. Mambu-mambu duwe rong anjane gak mambu ya apa kon niku. Mosok ngene mbok ambu masalah rek kebacut. Nggih. Kon niku aku iki telung dina sik kaet kebon iki kok ape kon niku sembrono. Aku iki luwe. Ayo longgo mumpung ana sego. Sego sego iki segoku, dudu segomu. Engko luwe Agus. Kon luwe ta? Nggih. Mas aku iki ya luwe. Perang dina kan gak mangan. Kulo telung dina. Telung dina. Nggih. Guru klepon sego blas kon. Aku ki yo luwe. Randino kon gak mangan niku. Mung digang dinto. Mas aku ki yo kalir. Lalene yo gak mentolo aku. Nyo panganan. Bacot kebacot. Iya tapi aja dintekno. Nyanyo no didi ayaku. Niki sampean sok akan kula ta. Iya. Jane ndi yo jekone yo. Kok gak ketok lho ta? Adik kula niki mboten ketingal, Pak Lek. Gak ketok kok ya luwe. Lho, lha mboten ketingal lak mripate, lha madarane lak nggih sami se. Iya. Jane ngene ana rokok-rokok e situk ana enak bene yo. Ono, sak pak yo ono. Oh, ora iku lho. Domo. Kok lu gak ketok ya mambu ae kok lu. Gelo rokok. Gelo rokok adik. Iya. Marai tu mano. Mangan lo dhisik, mari mangan kok rokokan terus ngombe wedang, kopi teh. Dike cekel-cekelan tok ae lho yuk. Oke cekel-cekelan lo cagak iku. Wong rokok e cekel-cekelan. Diambu ae ojo diobong. Oh, ambune lak seger sih. Terus rokok apa ambune iku? Iki Marlboro. Titene. Kok iso? Aja disumet temen lho, gambon-ambonan ae ya.
Kak Ketok masuk iso nyumet. Genini sopas aku. Wale. Kok titis? Kon biasa, Pak Le. Cek nyelek kacamata ne. Sing gara ketoke kacamata ne, Pak. Anu mendi koreke? Gak ketok aku ya. Kon kok titis ngono, Mang. Iku kacamata digawe action, Agus. Adik kula niki mboten ketinggal ket bayi. Ket bayi. Dene ketok ganteng rupak, Gus. Iya, iki lho. Gawen apik kon kaya ana sutra kon. Jane nggih sak. Wis panganan gak apa-apa, aku ikhlas kok. Masih aku kaliren ya gak apa-apa. Weling-weling kan telung dina durung mangan. Ayo dipangan nang gone kono mangae lho. Jenengmu sapa? Kula napa adik kula. Awakmu apane? Kula Mbak Yune niki adik kula. Mbak Yune jeneng sapa? Kula Goswati. Ndak anak pira kan? Kula tasik perawan. Perawan? Nggih. Temen lah kan iku. Nggih. Sakmene gedhe niki perawan. Nggih. Wah, enak iki. Kan anek kula. Cek kene pe nandi? Lah ya napa wong kula niki lak diusir kali derek kula, lah bapak mak kula pun mboten enten. Dadi nggih. Walah. Sapapan-papan sak paran-paran kali adik kula niki. Lho kene ae. Dilungkas bojoku tak pateni. Lho kene ae ya. Napa sampean pateni, Pak Gus? Ha wis meh 21 taun gandhe anak e. Kok kula mawon sampean pe anak po? Lah iya gak apa-apa. Ya apa? Rumah tangga niku mon. Ya apa? Kula sampean pe anak. Oh ya gak pe anak kan iku ya mungsuh. 21 taun niku mboten gadah yoga. Nggih. Lho kok saged nggih? Lah iya. Tangga kula mriku enten. Maksudnya dukun sing damelaken jamu, damel tiang sing mboten gadah yoga ngoten niku. Ngene kon ngengeran nduk kene. Aja ngreken sapa-sapa. Iki omah-omahku dhewe nek ku nyambut-nyambut gawe dhewe. Bojoku nduk kene iki ya nunut. Ngono. Wis bayar kontrakan. Wis gak setarik kontrakan kok kon gelem tak anaki. Lho. Niku dianaki. Lah sampean gadah utang kula pinten kok nganaki? Lho, maksudnya kon ku tak nikahi. Lho. Sampeyan iku lho. Lho kan mbek sego kok cak-cek ngono kok tanganmu. Ambune pun ketara. Kan ambek dalan gak ketok ambek sego cak-cek. Nggih, pun ning ngoten kula tak mantuk nggih. Kan gak ngantuk kene. Mboten pun matur nuwun kula tak. Iya, iya. Nggih, matur nuwun. Sapa jeneng, Mang? Kula Goswati. Kon? Wis wanda. Oh, kenal lho. Sinten? Kusairi. Kusairi. Oh, nggih. Okay. Pak Kusairi alas Pak Kromo. Omahku ndukur kene lho. Sing pundi, Cek? Ah, Dayu. Napane niku? Kidul njetak. Ngene niku Taman Safari. Ah, setunggale iki Taman Kartola barang ya apa aku? Sampeyan niku lho kok nggih enten-enten. Dadi kan mau ndek kene. Mboten. Ya aku gak maksa nek kon ndek kene gak apa-apa tak anggap kaya anakku dhewe. Eling-eling aku gak duwe anak. Gak tak apa-apa no, aku gak duwe anak temenan, sumpah lho. Dik, dik. Apa yuk? Tak bisiki. Jane aku dikongono kene gak popo lah, wong serem ngene. Lho, nek melek serem. Nek turu aku anteng, sumpah lho. Pun, matur nuwun, kula tak pangsul, iya, iya, iya. Kirangan kene. Kan desa anggu kan? Desa anggu tak gak? Boten, gian. Walah, kok podo? Oh, matur mbah nuwun nggih. Iya, iya. Sangane pira yuk? Nggih, gak wong ya gak duwe, Bu. Lah iku, Mang. Wonge kukur-kukur. Oh, alah. Ndas. Eling-eling nek anu mampir rene ya anu. Kene dhisik. Kene, kene, kene. Aja mlolang-mlolang. Kene, kene. Are digon ndi kuwi? Sego. Lah iku are digon ndi? Kene, kene, kene. Pak Le. Tangan, ha? Niki tara bojo
Bojo sampean sing kumat-kumaten iku. Iya, ayane. Kumat-kumaten, Erono. Ayane kumat. Kumat-kumaten tak tendang pisan engko. Rumangsane. Kok arep megawa nanti iki sego iki? Iki segane bojoku, telung dina dorong mangan, Dok. Arep megawa nanti iki, arep mapek. Ngapunten pola adik kula niku nggih luwe. Ya luwe kok rene, luwe ya nek ana mana warunge ada duwe. Ting, lapo tak jual tas perot kan kok. Menang. Aku ibu bojomu. Lapa? Apa yang mbak jual tas sekarang mau dia kayak apa? Ayo, ngomong. Aduh. Rumah sana aku ngoyong-ngoyong dok. Boleh segoki kan gue bojoku lah sampai telat mangan awan. Bojoku pun dia penyakit. Ma. Coba lah bela. Penyakit ma. Dia penyakit, lah sampai bojoku lara, sing susah aku dok. Lah kok kowe wani-wani, heh? Sego iki kanggo bojoku kok arep megawa. Jaluk kok. Jaluk? Nggih. Wong kene iki mangane pas-pasan kok kowe njaluk rene. Padha ae padha gak duwene. Sing ngongkon aku, Mang. Alah sampean iki ya ngono, kaya wis keturan, kaya wis kesugihan. Apa kakang donyane sampean? Wong mangan wis pas-pasan, sego iki mau 3000. Aja ngono ta. Ala ya gak ngono. Sak susah-susahmu sik susano iki. Iki ngono diusir keluargane, areke gak duwe apa-apa. Iso ku mengke sego. Amalku gak iso ngamal apa-apa. Inamal akmalu biniya. Ngerti kon iki? Sobo ngono ya iso lecek ro. Duh, iki bocah iki arek lolo. Iki ngono arek kabur kanginan gak duwe sarak gak duwe kadang diusir karo dulur lan kadange. Lah ngono aku ki mati nyak ngene iki kliru pakmu. Dose. Iya. Dolo. Dosa. Ya Allah lek iki mau iki piye pak? Mubadir ngene kon wis dosa. Jaluk jerene dikeke yo pakmu. Iki kekno kono maneh. Ya pamane awake dhewe gek dadi bocah loro iki pindahne wonten longsone yo. Ngene nduk, nduk. Anu Kuswati. Mbok jaluk pangapura yo, Nduk. Walah. Aku yo gak iso engke apa-apa lho, Nduk. Iki adik apa? Apa? Iki nggih urip kaya ngeten iki jane nggih mbok ora. Aja nangis. Ya ora paling tenang kok. Kaya ngene lho, mbok jaluk pangapura. Aja nangis ya, wis ya. Kok ndak nangis iki sak ana nangis wis sego. Sego iki yo melok nangis iki sego iki lak kudu dipangan anak. Wong mbok ki pancene wis watake ngene lho, Nduk. Ya njaluk sepura ya le ya. Adekmu kok plolak-plolok tok ngono. Nek ngoten kula betane nggih, Pak. Ya, kawanen. Aku ikhlas, mbok menawa iki manfaat kanggo awakmu. Nek aku karo mbokmu cek iso golek utangan lho kanggo kiwa tengen. Sawahku ombo lho, iki tambah sawah iki masih yo ciut lho nyepet. Gak usah nyindan yo nduk ya wis ngono ae. Apa nyindan darah? Nah iya gimana tak sangoni lho. Ya apa-apa aku jane gak mentel tak jelek-jelekno iki mang jan. Yo. Sing tak jelekno yo apa mung gak apa-apa. Yo yo yo. Kok mesti ya? Susah-susah buci, susah nara iku. Iku ngono gak duwe salah keluarga. Aku dosa ya pakmu. Aku ngene iki nelongso aku mbokmu. Iya. Nelongso kok gak ngerti nelongso aku ke apa kali iku. Ya ora ngerti pakmu nelongso sing piye. Segoku gak atut. Bane ta ora apa-apa. Ayo pakmu ngurus kamu. Ayo aku pijitono. Ngombe ya, karena ngombe ini kak yuk.
Duk. Aja suwe-suwe. Nang dise iki. Yo. Berang tahun. Ya ampun enten selikur tahun. Hah? Ya selikur tahunan punan. Lanang ta wedok? Jalo. Oh lanang ilang selikur wis umur selikur tahun kok goboh kon niku. Lho nggih nek kados lari-lari ngoten niku nang kaya kula ngeten jangkep pati kula niku mboten ketingal. Oh gak ketok adikmu. Bingung awakmu goleki. Lah kan nggih nek mlampah lan nek terus ditobrok bendir napa kecekur-cekur jublang lah, yuk nopo adik pulau. Namang janjinya nak nanti. Gede wau tenggane merikau lah. Adik pulau ni kewau keseretan, kulo pada saken tuyo tenggane jublang merikau mau tak no. Adik kulo teng merikim bawa tenenten. Wes gini, jenengmu siapa? Kulo Kosmati. Aku Arjono, yo. Awakmu nek temen-temen awakmu ingin kesana adikmu, tak bantu, tak rewangi golei. Gede matur nuwun sak. Gelem? Ayo. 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 Ngambut bae kok teko Namen ae. Kadung kerajaan Namen. Mari teko nggone perapatan diobrak-obrak Satpol PP. Melayu. Amen lagu sing enak-enak. Yo pancet ae wong ngekeki yo. Atus. Kano sing anu blas. Sewu kutho. Wis tak liwati. Kepegelen mlaku terus. Sewu ati tak takoni. Nangin kape bodoh rangat eni bungamu dengan di pirang daun. Wah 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 nyuwun sak wala sulase Pak Mas. Ya napa nyuwun sak wala sulase jalu nggih ngemis awakmu nggih padha. Wong aku amen durung oleh dhuwit kon ngemis. Lek. Kon nek ngemis utawa njaluk ya didelok-delok. Wong iki kahanane apa soge tagak ngono. Lah kula mboten ketok ya Pak Mas. Oh kon gak ketok. Oh iya. Dopmu pedot. Ngene iki. Wis sampeyan iku dudu wong soge ta? Heh. Dudu wong sugih ta sampean? Dudu. Aku wong biasa-biasa. Padha karo aku ta. Ya tapi aku duwe dagangan, Ndok. Ndok njaluk situ apa ndoke? Ndok apa? Jare duwe ndok. Ndok gelok iki lho. Mau meneh. Ya ngene wis. Kakean ngomong ya pomong kebenaran, aku ya sak nambe awakmu. Nek kon timbangane ngemis njaluk ngalor ngidul durung karo nek oleh. Ayo amen nambe aku. Amen. Oh, amen apa niku? Ya amen jaranan.
Amin apa amin lagu suara-suara. Lagu. Nggih, kula saged nyanyi-nyanyi niku sih. Iya. Nggih, wingi nika kula mpun kula catet kantor ngapalaken. Oh, gak ketok nyatet. Kok ini gak ketok lha apa nyatet iku? Dicatetna niku lho. Kula kula ngene. Iki cekelen. Ah, kon belajar menyanyi ambek aku iki digawe musik. Oh. Ngene, ngene. Iki sementara mongon aku, engko tak tuntun. Ah, ya. Eh, sing ana iramane, Rek. Irama. Napa irama niku? Irama iku pokoke ana lagune, ngono lho. Oh, nggih. Dadi dibarengno kon ambek aku, cek isok muni dirungokno wong iku nek enak, wong gelem nanggap. Oh, nggih. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini ada aku yang cinta padamu. Enak, yang ngonong kok jadi tanggap uang. Ngapain ya? Wis lagu ini rupanya kan rada isok ya. Engkau lagu sembarang kali, pokoknya yang penting dinyanyek no. Ya. Enggak. Ini ya. Wis ini yang tak tonton aku naik aja, lagu aku. Perencanaan ya sing tak rencana apa winginane. Iya. Terpaksa tak tunda maneh. Lah kok ditunda-tunda lho. Soale kaya-kaya wis tercium ambek penduduk. Wis duwe blas lho, Mas. Arek-arek wis kentekan duwe kabeh. Wis talah. Mosok bodho aku, mosok goblok aku sing ngatur perkara iki. Iya, aku ngerti. Cuma ojo ditunda-tunda. Awak dhewe berbuat iku delok entah. Ya apa saiki sakiwa tengene penduduk kene iki ngerti apa enggak awak dhewe jange ngrencanak no merampok ngene kene. Tapi wis penggawe nang ngono, Kang. Loh, suaramu sampe kakehan ngombe mang lho. Oh iya iya ya wis gampang. Kon ngerti. Iki nduk ngene kampung sebelah iki. Ngene pendopo iki. Iki lak wong sugih. Lah siasat iki. Ayo diatur sing strategis ojo sampe enggak terjebak dari penduduk sampai lapor nanggungi kepolisian. Wis cocok, Kang. Ngerti? Terserah pada sampean ae. Sembarang wis. Soal strategi ya kita selalu ngawakmu. Oh, ya. Ya. Iya. Awakmu bagian buri. Aku sing ngode awakmu. Wis beres, wis. Oke. Oke. Ayo. Lanjut. Ganok iki. Ya gelas aku uang. Ya dop. Sopo ae sing mlebu kene iki mang rek. Kae tawak dhewe iki gak diseneni juragan. Kae iki rusuh maneh. Ketang ae jeding sing ana mburi mang tak iseni. Sumur tak angsu, banyune asap. Wong rendeng-rendeng lho kok banyu asap. Tapi ya gak apa-apa kabeh iki penggawe aku. Nyambut gawe nduk kene iki. Ya seneng. Ya susah. Dadi budak. Senang walaupun tak punya uang. Oh, hati senang walaupun tak punya
pari. Pari ojo ngene. Karo wong pari. Pari rek ayo rek mlaku mlaku nang tunjungan iki enak iki rek ayo rek rame rame bebarengan yo cok ayo cok sopo gelem melu wong lakune ya wis telu nek dikeki ya ayo mlayu wong iki mah ari ngono ayo dipalu mergo lagumu dik lak yo gak tayo mari gak tayo ora apa-apa karepku nek nyanyi sing rodok mapan. Nek mapan itu jenenge mapan turu. Blagentak nang kae ana. Blagentak tuh iya. Blagentak nang kae ana. Blagentak nang kae ana. Sepurane arek. Nemeni ae ameno rene aku durung dhuwe. Wah. Nek niate gak ngekei kae teko mangopo ngomong. Maklume ta sepurane lak ngono. Wis kadung telung lagu kok iso. Lah ngono. Anane kan gak kongkon mule lak seneng lagu sing kaitan mangan. Seneng-seneng apaan wong gak ngekai kok seneng. Ae kene. Kake-kake 10.000. Ki besok lho gak rokokan. Kok njaluk 10.000 iku lho duwe nyaimu kono ah. Dadi wong soge kok iso gak ndek dhuwit lho. Gak isin. Lek soge ku duwe akeh. Ya ndelok-ndelok soge nang soge kulite tok kok. Soge kulite tok. Sampe lagi di rumah kene sih. Duduk rek. Lah sampean sapa? Aku duruwe. Wala keset. Eh, Dik. Nek nyucuk sing enak apa, Dik? Lah jarine mang kuruwe. Kae boro. Kaya ngono nang ngono dae nang dikene wedang kopi kono. Busuk kuwi aku. Lah kok gak kula nuwun kok. Kok ngamen kok kula nuwun. Padune. Ya bali akono. Dikei ta, dikei. Ayo ame nang gone liyane. Aku gereketan delok kono. Ayo nang gone perapatan anu pacar turi ayo. Pacar turi. Ya. Awas kon. Heeh ruku nderek. Kak ketok tulak. Iki wong iki apa sih rupane wong iki? Eh, rupane ya apa? Kono Doraemon de. Loh. Eh, kan gak ada rupanya aku sih, kaset-kaset. Ya, ini cak terubus itu aku. Oh, iki ta? Iya. Ngarani cak terubus, potongane. Eh, kenal? Siapa? Liwon, anak genderuwo. Masalah kursi gini kan, kok. Oh, gak isin. Buru aja gak wanduk, kayak kernet. Gelapnya keringet, rek. Loh. Keringet. Malam minggu malam yang panjang tambah enak lagu baru rek buat acara pacar baru baru kenalan kenal berjalan embong papatang hei lapa cek dulu mana lapa cek dulu ngekai ya gak kok sumpah lu gak rek hei jatuh cinta ayo tata lama ayo mah mati aku syukur kon mate kurang bumbu ayo bu buka roke kancane bu rindu bu rindu rok ayo du pak wong iki nembang arek iki jaman cocok labo gak ngono rek duk kene ae nyanyi yo. Taman kiai mangan ya? Ya iya. Kiai mangan. Oh, di belana petik. Petik talkun lah. Belung gua. Ya ngono ngomong arang-arang aja sepi. Kursi empuk. Empuk ah? Empuk.
gak ngono kacamatane cak irenge, Dik. Oh, boys, Pak. John Lennon, John Lennon. Boys, arek enom e. Iki gak John Lennon persaku iki. Napa? John Koping iki. John Koping. Eh, nyanyo. Nyanyo sing lagu lemes-lemes lho gak iso aku. Lagu kok lemes e. Anggite sego liwet dek lemes. Sing kena langgami kena langgam. Oh. Lakon ratapan, lagu ratapan. Oh, ratapan. Betapa malang nasibku, menjadi tinggal ibu, walau kini dapat ganti seorang ibu, ibu tiri. Tiada sama rasanya ibu kandung yang tercinta, penyayang sepenuh jiwa, penuh kasih lagi mesra. Ibu tiri hanya cinta pada ayahku saja. Selagi ayah di sampingku, budi puja dan dimanja. Tapi bila ayah pergi, budi nista dan dicaci. Dirukan lagi. Dirukan lagi. Oh, dirukan ta. Wis tuwek dublek. Wong krungku. Wong dirukan lagi kok. Oh, ana cakupan, cakupan. Cakupan. Kalau gendeng bae arek. Sopo won niku mawon? Niku wau lari amen Pak niku wau. Heh? Lari amen. Lah lapo kok melayu nek cakupan kok cakupan? Nggih duku. Setilun. Woi. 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 Mari. Ayo kenalan pun. Kok aduh. Woi. Ado nandur jero bali aduh. Bali kan iki. Ono kopi arung nyuwun. Oh nggih. Hari ini. Mbak Bali, kalau enggak ada KTP, Pak. Aku enggak takon KTP-mu mrene yo. Kon aku mlayu nok cakupan-cakupan iki yo apa nalare kono. Niku wingi kula nggene perapatan enten tiyang pakaian ngoten-ngoten niku. Terus kula dicekel kula diunggahno nang prauto. Ya iku kesalahanmu dhewe. Kok gak nganut peraturan. Ana napa? Lho. Uwong yo. Kayak kon ngene iki. Ya nun sewu lho ya kon badaku padha menungsani. Nggih. Nek ana kota sing ketok indah, sing ketok apik, terus ana wong sing keluyuran kayak ngon ngene iki, iki ngganggu keindahane kota. Iki bener, kon dicakup iki dalem penampungan. Ngerti kon? Ditata sing apik. Nek kon gak nduwe omah didelek gek nomah. Kon nyambut gaemu apa? Ditapung nok kono. Iki sing salah babalek kon. Nyambut gae liyane ngono mosok gak iso? Nggih, mboten iso wong niki gak aneh, konco kula mboten ketok e, wasi. Waji sapa? Lho, arek. Waji sapa? Anu wa polisi. Waji, waji. Wasi kok waji. Anake iso akeh gak sampe terungu. Arene. Lho, ora dadi mlayu. Mboten. Aku perlu wong sing kaya kon ngene iki. Ditanggap, Pak. Ditanggap. Ayo. Kon nanggap iku gampang masalah nanggap, ngerti kon? Ayo, katojo. Apa rame-rame? Sik, iki ana bekakas sing gak bener iki. Bekakas gak bener. Kon nyambut gawe amen, ya sih, aku gak ngelarang. Nggih. Soale wong amen iku ya gak elek-eleke wong. Akeh wong amen iku sing sukses. Nggih. Ya sih, soale apa? Amen sing temen, ojo syukur kon asal amen. Kon amen butuh ndolek duwe oleh kok gak seneng-seneng, kok gak ngombe. Iku gak seneng aku. Lha mboten tau ngombe kula. Terus? Nggih, biasa-biasa kan sak nggih digawe mangan ngoten. Nah, iku kanggo kebutuhane keluarga, gak masalah soalnya nyambut gawe. Luwe apit ini bang jaluk, yo sih. Nggih, rencana
Rencana kula niki amen iki jange kaya tumbas montor. Aku piye petok sampean aku golek adikku sing ilang. Jenenge Kuswanto iki adikku, Mas. Kus. Yuk. Aku Mbak Yumu Kuswati, Dik. Kok kok ninggal ae rek yuk, yuk. Sepurane, Dik. Piye nalika aku golek awakmu, awakmu gak ono, Dik. Aku ndeleki Riko. Ngene-ngene, Dik, yo. Adikku, Mas. Dadi aku pancen sengaja mbantu, mbantu ndoleh adikmu sak ketepune nyatane aku gak iso nemokno. Dene adikmu nyambut gawe sampak kaya ngene iki dadi pengamen kaya ngene iki, iki pimpinane wong amen iki sapa? Terobos awakmu pimpinan wong amin nggih. Terus selamane Kuswanto iki melokone wis ana pirang wulan nggih, pun ora didangu setahun nggih, setahun lebih lah. Awakmu ya ngingon iki nggih, upama kok nyambut gak amin gak oleh duwe nggih, kula golek grekno kanggo mangane wonten iki. Walah wani kula sing ngalawi ngenane niku enten sego sak bungkus ngoten nggih, nggih kula pangan lho. Oh, iku jenenge kon iku gak ngalah karo iki. Karo Kuswanto kon gak ngalah, kon iku sing njaluk menang, soalnya iki gak ketok, ngono lho. Nggih, tapi kula pangan sebagian, sebagian nggih kula kakeaken iki. Oh, lak ngono paru ding. Sak bungkus wong loro. Paribasane iku ana wedang sak lepek dume wong loro. Nggih. Iku jenenge wong rukun, ya. Sampai gak tau ganti yuk aku yuk. Ngene-ngene, Dik. Ya. Aku saiki njaluk tolong nang gone sampean. Heeh. Anane aku piye esok petuk kalau sampean mergo aku golek adikku. Iya iya iya, heeh. Ya ya apa aku saiki njaluk nitipno adikku nang nggone omah kene, yo Mas yo. Aku gak keberatan, Gus. Aku seneng bare awakmu, aku rabi bare awakmu, aku ya seneng bare keluargamu, terutama adikmu. Nek iso iki mripate ditambakno iso apa gak ya? Oh mboten cagat pun diculek mawon. Kau niku tambah ngebles-ngebles, nah aku ini nolong cek ketok nanggone wong. Mboten ketok, ngeten kata sing welas tambahan. Lah kok iso kan niku? Nggih wong, gak ketoknya nang ae dikei juwene, ketoknya mboten dikei. Kon tau tang lakon? Lho, kula biyen dereng ambek arek niki paling bawanter kaya kula niki 2000. Bareng ambek niki sampai 12.000. Oh. 20.000. Dadi mbok manfaatno masalah iki gak ketok iku kok gawe amin ngono iku. Nggih. Ngene lho, Mas. Rambine mboten tau ganti sampean ganteni arek niki. Ya ngene ngene ngene. Ya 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 ngene, ya. Aku nulung temen. Adikmu sementara iki klambiku sing sedeng ae, ya, kongkon gawe adikmu. Lah kon won. Nggih. Terobos iki lak nulung karo adikku ya termasuk adik bojoku. Klambimu sing ketok api. Nggih. Silena terobos. Mboten. Kula nek dising ngeten mawon lho. Iku seragam dinas. Iki ya gak oleh wong kon duduk polisi ya. Ya ono sing bekas tapi pangkat-pangkate gak oleh mbok gawe gak apa-apa. Mboten nah. Iya, tapi gak oleh gawe amen lho ya. Mboten. Nggih pun tambah sembarang. Klambimu ya. Klambimu ono ta gak? Mboten mungkin ketularan niku panune kaya ngoten kathahe. Kon niku ngrepoti. Jan istirahat sih. Kon istirahat ono kene. Ayo Dik, yo. Anu, mangan. Wis mangan lo sak karepmu. Ono segone ta? Lho ya ono. Ono sih Dik. Mangan. Won. Nggih, jedinge mbok ana. Mumpun wau. Cek gawe adus wong loro iki. Ya bos ya. Nggih. Kulina ada jeding. Mboten, kula biasane 60 kali. Kok 60 kali itu kulinakno. Ngene. Sakenes niku wau. Aku ya rumangsa sakno, soalnya Mbak Yune kan dadi bojoku, aku wis ganti pikiran macem-macem. Nek iso tak tambakno sak warase. Ya sih, wong aku ya gak duwe dulur. Niku umpame mripate dioperasi lak sagetan iki. Ya ndelok ae tek diperiksa dokter sih. Tapi pun ndamel mripat sak monten niku. Lah gawe mripat sak piro? Ya mbak akan mripate sapi ngoten niku. Kon ku ngapur ae kon niku. Ngene. Terang. Kon sementara ono njaba kene, lamun ruangan tamu, ya sih. Aku tak apa momoan karo Kuswanto sih, karo Trubus Mang ya. Ngesakno aku sawangane dulur teko gak tahu ketemu ya sih. Kok gak dijak ngomong gak perasaan kan. Ada wong-wong ciri kan gampang tersinggung. Ya. Thank you.
iki mangkon. Nggih. Kula napa kadhe bengak-bengok? Kula ditaleni. Ditaleni sapa? Niku wau. Wis ora ana kedadean perampok iki. Nggih. Mbok yo tolong-tolong njaluk tolong wong kampung. Tolong. Tolong. Iso ngomong. Nggih. Kula mboten saged. Ayu. Eh, Rene. Kulo ana bareng sing kalong lho, Mas. Aku ngerti soal iki. Awakmu mesti ngerti ana kedadean ngene sampe aku mletusno senjata iki lak krungu nek wong kampung. Kok sembarang njaluk tolong? Lah wonten napa niku, Pak? Kedadean perampok kono omahku. Perampok, Pak. Burung adat kok kene. Ayo, ayo tolong. Adikmu iki, adikmu. Nggih. Nggih. Kulo tak niki wau. Ayo tutupi. Ngoten nah, nggih. Selamat kon iso ngilang ngelacak. Saumpam ini gak iso ngelacak. Ayo, ada mana penduduk ini? Aku takon. Kabeh iki gak gawe blongsong tapi siji iki sing gawe blongsong. Ayo bukan blongsong. Ayo buka. Buka. Apamu iki? Pimpinanmu. Mapan kebeneran. Sing gawe ontran-ontran perampok brandal ya iki. Iki, Pak. Mas. Apa? Sabar sik yo, Mas. Iki perampok. Iki cetha dulurmu sing mbarep. Awakmu tau cerita kenakalane masalah dulurmu iki. Jenenge sapa? Kula Kusnan, Pak. Kusnan. Ngene Mas Gus, secara pribadi aku nyeluk sampean Mas Kusnan. Tapi sampean melanggar hukum. Masuk aku dadi polisi, tetep sampean iki dadi wong salah. Ya sih? Dadi sembarang iki kudu ana keadilane. Lindung ana kok dek aku dek. Oh, gak iso. Lapa tak jarno hukum ae. Polisi harusnya melindungi masyarakat. Tapi nek iki masyarakate bener nek sampean salah, apa maneh sampean merampok, sampean perampok omahku, ya termasuk omahe adik sampean. Iki salah sampean gede. Dadi sampean tetep proses nang kantor polisi masalah perampokan iki.
opo dek iki dek kon gak iso nulung aku dek. Yo ngene lho Cak. Yo sawetara iki lah konono. Yo wong pancene sama niki salah lah bener saiki. Kaya bojoku iki dulur mbek sampean tapi nek wong iki wong setara dinas lah ya iki kudu nang sampean wong sampean. Wis cedo sampean kesalahan sampean. Dulur tetep dulur tapi sampean salah tetep salah. Aku gak iso ngrindungi wong salah. Masih aku dulur sampean dadi polisi. Yo. Sanggup sampean? Sanggup. Ya. Ngene Gus. Pancen kabeh iki won yo. Nggih. Upama si adik iki sapa jenenge Mang? Slamet Kuswondo. Kuswondo. Ya sih. Gak kedaden sing koyo ngene. Nalare crita iki nek darani pengamen buta. Sampai di sini tamatnya cerita pengamen buta untuk episode yang terakhir. Kami ucapkan selamat malam dan sampai jumpa.